Lah wadahe biskuit niki isine napa, Pak Lek? Ayo badhe napa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Ya apa wae enggak iso nglencer. Jare ana corona. Ya, jare kaya nari ayah. Yo saiki ora api-apian klambi, tapi api-apian masker. Oh iya ya. Kan kadang minta jumani ya. Biasanya sih nyolongi jeruke kok. Iya kan salamu akeh no nek jumani. Iya, dusoto kan kan. Wis gah wonge masjid pahit gregetno. Payani wis ora njok sepuro malah ngrasani maneh. Dobel wis dosamu. Emang iki ngrasani ku dosa. Lah jarane guru dosa ngono. Tapi kalau wagae mari ngrasani ku. Kandhani dosa kok ngwetet ae. Palamu dipek wong sing kon rasani ya iso-iso. Ayo budal nglencer wis rek karo golek sangu. Ki ono corona ngono lele. Dikene ae iki. Jo nandi-nandi. Bet pangan rek jajane. Dudu hiasan iki. Assalamualaikum dulur. Waalaikumsalam. Virus corona ning dina riyaya senajan ora iso mrono nanging aku tetep njaluk ngapura. Saiki gantian aku ki. Jajan pirang toples entek dipangan dhewe senajan ora iso sambang sing penting padha sehat. Amin. Cak Jumani kleleken bingkiak padha-padha cak. Glepek ae riko iki. Yo apa kabare rek? Ya wis ngene iki kan kabare kan. Padha ae ngene iki. Kate metu iku ge lockdown, tapi lek gak nyekel duwe iki yo apa yo. Tangane rasane kuatel kabeh. Mumet. Pancet ae sampe niku Kang. Tapi kan gawe mangan bendinane lek ono to. Alhamdulillah Kang. Lek masalah mangan iku wis gak tau kekurangan. Ono ae rezekine. Wis alhamdulillah pokoke. Sementara sing ngenteni corona mari sampean gawe mangan bendina ono, wis tenang to. Ya wis Kang, bersambung dhisik ya. Iki aku tak hubungi bola-bola sing liyane. Cakmu kijo ketiban ondo salam ngapura ning kanca-kanca. Iya. Wis ya Kang, kosong-kosong lho ya, kosong-kosong pokoke. Oh iya, kosong-kosong wis pokoke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki jenenge kupat. Lek jare wong biyen, kupat iku ngaku lepat utawa ngakoni kesalahan. Kupat iku lek disigah jerone putih harapane manungsa lek wis njaluk ngapura iku iso njaga atine teka penyakit-penyakit ati kaya iri, dengki, sombong. Lek para wali-wali iku ngarani laku papat. Sampean lencer nang tangga-tangga nang kanca-kanca terus ngakoni kesalahane sampean terus njaluk sepuro iku jenenge ngaku lepat.
Tapi mosok dhewe tau nyalai wong sak kampung balik. Nah, kesalahan iku macem-macem. Ana sing disengaja, ya ana sing ora disengaja, malah kadang-kadang iku ana sing ora disadari. Mulane arek dhewe iku njaluk ngapura. Oh. Sing disengaja iku kaya contone sampean nyolong jeruke Cak Jumani. Lah sing gak disengaja iku contone misale sampean guyon terus akhire ganggu wong turu. Sing arek dhewe gak krasa iku contone biasane arek dhewe ngrasani kancane. Mulane arek dhewe keliling ambil njaluk sepuro. Hebat ya wong biyen panganan ngono ae iso jero artine. Lek laku papat iku lelu lela. Lelu lela iku lebaran, luberan, leburan, mbek laburan. Lebaran iku ya wis mari. Mari oleh latihan nanti bulan Ramadan terus kali praktekno nanti dina-dina sing liya. Lebaran kali ambiar niku sami napa mboten? Lah, iki aku kurang paham le. Luberan iku amber-amber melimpah. Yo amber-amber jajane, amber-amber pangampurane, yo sak liya-liyane. Lek leburan yaiku keliling jaluk sepuro kangge apa? Kangge nglebur dosa-dosa marang wong liya. Oh nggih nggih. Laburan iku apa? Laburan iku teko labur, yaiku kapur sing digawe beningno banyu. Maksudnya apa? Menungso cek njaga kesucian lahir lan batine. Kok saged nggih tiang riyen mikir kados ngoten. Lek ne lepet. Lek lepet iku silep kang rapet, ditutup rapet. Usaha ora baleni kesalahane sing wis disepuro nang wong liya. Dadi seduluran rapet, kelet ceket kaya jerone lepet. Oh nggih. Nah lek ngapusi tiyang dosa Pak Lek. Ngapusi yo apa sih le? Kados ada biskuit isine krepek kogong. Oh, lek iku jenenge ngeprank. Lah wadahe biskuit niki isine napa Pak Lek? Ayo badhe nopo?